Loh. Wah, pirek pemandangannya tekan ndukur. Loh. Kah mantap isor ngono loh. Hah? Heeh. Wah, piyu. Tuh di sana ada rumah. Waren. Pulang, marilah pulang, ngono. Mari pulang, marilah pulang. Bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Tak iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabat onlineku? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah, diberikan kesehatan, dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Aduh, dingin. Hari ini dinginnya minta ampun. Piro saiki derajatnya Mbak Mut? 13. Aduh, wadem. Hah? Kalau kita duduk-duduk itu dingin ya. Jadi kita hari ini mau naik gunung saja. Jajal di dukur kuno iki ana apa? Oh, ada mengisis-ngisis ya. Ada. Nah, jajal ya, kita naik ke sini. Ayo mlaku ae. Adem. Tembo deh. Nah, ini ya. Kita coba naik terus. Di sini itu biasanya banyak orang jalan, orang bertualang atau hangsan. Hangsan ini apa Mbak Mut? Hangsan ini Indonesia nih wah. Naik gunung, mendaki. Aduh. Di sini itu tangganya banyak yang rusak ya. Lah, aku yo nggak ngerti toh. Wong yo ora tau urus dalan kene. Ndek kono sik penak apa ora dalane? Enggak iki dal. Oh iya berarti ndukur iki iku gak ono dalan ngono lho. Hah? Iku ono pager barang. Dudu ora kena munggah kene Mbak Mut. Lah wong awake dhewe ora yo munggah kene ta. Hah? Aduh. Waduh. Nah, kita mau naik sih. Lah iya, dukur detek ah. Loh, ademe kaya ngene iki. Digawe longgo tambah adem. Dadi digawe mlaku-mlaku. Mlaku-mlakune sapa Tegalan. Masa wong-wong lek mlaku tekok kene ngene iki? Hah? Wah, tambah dukur. Masa wong-wong lek mantung liwat kene? Terus mlaku nandi. Pula kok dukur temen iki. Mundur toro ah. Mundur toro. Lagi nggak golek kayu nakeh. Kecetruk gini. Hah? Assalamualaikum. Sangat-sangat rimbun ya. Aduh. Iki yo kesel munggah
Munggah iki yo ngos-ngosan. Dhuwur kono apa iki? Lah iya yo. Dalan ya? Dalan. Dalan? Dalane yo munggah terus rono. Biasanya iki kan akeh wong lewat kene yo. Tapi iya iki lho iki bekase wong mlaku. Aduh. Ngos-ngosan. Iku mung sadurunge munggah kan madang dhisik yo saiki. Aduh, wetenge lara kaku. Hah? Kuwe. Lara wetenge kaku. Bismillahirrahmanirrahim. Duduk. Masuk salam ngono. Bismillah. Pamit. Assalamualaikum. Aduh. Suwe rek gak menggunung. Yo. Aduh. Setengah tahun lek gak salah. Orang menggunung aku iya, suwe aku ora hangsan. Kok miring ini yo. Wis di anu, babat. Loh ya. Sangat apa? Sangat rimbun. Ngos-ngosan aku. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ora yo wis dalan iki. Aduh. Bismillah. Oh, bismillah. Aduh, ambokane Senin Kemis. Astagfirullahaladzim. Iki wis dalan gede kok yu. Dalan gede kok. Yo dalan gede yo. Munggah iku koyo wis dalan gede yo. Oh berarti wong-wong tekan ndukur mudhun wet kene yo nerabas yo. Berarti lek nang Jinwan. Kok udan? Maksudnya udan piye? Lho malah ndangak. Aduh ya Allah. Golek keringet ae koyo ngene. Aduh, ambokane ya Allah. Iya iku wis anu mak wis embong gede koyo ndukure. Nah itu ya. Sangat apa? Sangat rimbun pepohonannya. Bunak. Loh. Wah, pirek pemandangannya tekan ndukur. Loh, kok mantap isor kemana loh? Hah? Oh, wah piu. Tuh di sana ada rumah. Waran. Innalillahi. Kok agak guguk? Kok wis suarane wong rupane ya? Oh. Iku lah iku anjingnya ono anjing yo. Pulang, marilah pulang ngono. Mari pulang, marilah pulang. Bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Tak iso. Jare koncoku kok akeh rambutane sih. Den diono rambutan. Iki duduk rambutan iki. Apa sih gak ngerti jenenge aku lek nang Indonesia akeh yo cuma gak kudu rambutan. Lengkeng ya? Ngawur. Iku yo akeh manuk. Nggih, dikapakno. Nek kene manuk dilindungi, gak oleh malah dipakani. Yo lek Indonesia manuk lek mangan. Iya. Iku simbukan yo. Iya iki. Simbuk. Simbuk, hati-hati aja anu. Simbuk ah? Heeh, mbah. Piambu lho. Iya simbuk ini. Membakar karbo. Godhonge saipet-ipet. Sajane tiap dalan dikeki apa?
gocekan ngono mang ya weh. Seharusnya iki ono memang mungkin wis rusak yu. Dalane. Wong-wong. Dalane sing kono mang wis miring-miring ngono lho. Oh iya wis ceblok kabeh rupane atene. Dek ndi mang? Dek isor ya? Oh iya. Medeni. Ngono lek udan iki lho wong-wong lho kok ya kendel temen. Tenggokno kanak kiri. Itu nek maju. Maju sampean. Ora usah dipateni. Iku yo terbakar lho ya. Apa? Ayo iki. Ora terbakar iki yo. Oh iya, kok iso ya? Bekasnya terbakar ya? Iki iso sampai doyong-doyong koyo ngene iki. Iya. Oh, doyong. Ketok duit lah kok ning koncoku. Bismillahirrahmanirrahim. Ki sing anu mau yo yo. Amit-amit. Iya, amit bismillah. Hati. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, miring iki. Belum miring dalane. Alhamdulillah oleh keringet titik. Masih ora oleh keringet. Hmm? Apa nih? Ning iku. Sembayangan ah. Golek dino sih ah. Aku lan iki wis gak ono enggak rene lho. Iya bulan siji tanggal 5 ya. Oh, gitu wae iki nom-nom ya. Berarti oplek mak Pak Meranggai Iki anu lho anu ki. bakaran. Bakaran. Kira-kira bakaran nih loh. Apa iku duduk iku mosok salam sih iki? Iki daun salam ah. Duduk yu. Apa? Kelampok. Jambu air. Jambu air. Turun kita turun tangga. Hari ini nggak pakai sendal. Manuknya di mana? Iku lho paling ndek jero kayu-kayu iku lho. Oh. Iya pakai lam toro. Banyak lam toro. Kok akeh botol-botol ya ndek ngene iki lho. Iya. Peti Cina. Lho botol iki lho akeh. Masuk ngombe nang kene yuk. Loh, tadi kita ada di atas, sekarang kita turun, kita pulang. Hah? Lah yuk beleng tok yuk. Nah ini ya. Kita turun. Lah dalah ngomong apa meneh ning kene. Ngono wae, dalane kok ngene kok. Aku kepanasan yu iki klambiku gak iso diduk. Aduh, budale mang ngewel-ngewel saiki wis normal, napasnya sudah normal. Jakete gak iso didukno. Aduh, macet jakete. Jaket. Loh, seharusnya ndek dukur mang ono yu, mungkin wis rusak. Soalnya kan iki ono sing rusak iki. Iki jeglek iki yo. Iki jeglek lho. Kok jegleke nandi wong diomongi mudun. Wis. Ah. Kok malah awo-awo ndek kene. Itu golek. Aduh. Iki lho, toro garing-garing koyo ngene iki. Orang garing-garing. Sebentar lagi kita sampai tujuan.
Akhirnya sampai tujuan. Kau ono tewel blas sing mau. Kau ono tewel godhong ya ora ono, godhong ono mek sak wit. Lha iku wis nggo kresek iku lho. Kate golek janganan lah kok malah gak oleh popoh. Bekasnya dibangun? Bekasnya siapa di Presiden. Iya. Kayunya sampai saat ini gede berang puluh. Tapi iki lho kayu opo yo kita kan nggak tahu juga. Sing tandur iki aneh-aneh ae jan. Tapi jane digawe apa carane? Lah iki ndek kene emangnya ditandur, iki biyen omayu. Oma, mari ngono kan iki lho iku bekas bangunan. Mungkin kan iki karena omah-omahe wong-wong biyen-biyen kae lho yo. Lah iki lho. Lah iki Ngene iki ate bangun tuh. Duwuran. Lek ora diratakno kok. yo gunung kok kate diratakno iki piye? Tapi gak mungkin soalnya nek gak omah kan dene kudu ono ijo-ijone ngene iki. Heeh. Ngono kok kate lu. Heeh. Akhirnya kita sampai di sini lagi. Oke, terima kasih sahabatku online yang sudah menemani saya jalan-jalan naik gunung-gunungan. Jangan lupa dibantu subscribe, like, share, dan komennya. Tanpa sahabatku saya bukan apa-apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah Mbak Mut. No leo tala wong ado. Dadah kata dia.